Gitu. Rasanya Jakarta. Di Jakarta. Iya. Kenapa kok tinggal di sini? Karena saya terlonte-lonte, Mas. Wes. Iya toh. Terlonta-lonta. Lah ya gak duwe sapa-sapa kuwi lho. Terlonta-lonta, terlonte-lonte. Terlonta-lonta. Lah ya gak duwe sapa. Angger esuk ning Kali Lesono ting pleweding. Oh. Tak kira ting apa? Ting pleding, Mas. Ting pleding. Tapi alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih warga masyarakat sing guyub rukun, ayem tentrem damai. Ini adalah lambang dari persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk warga dusun Jeruk sedayanipun. Amin. Wong sakniki niku teng daerah mriko-mriko nggih Mas. Nggih. Sok kala mangsane niki lho karo tangga ora gelem nyopo. Karo dulur ora akur, senenge mung gegeran, senenge mung gelutan, senenge mung jotos-jotosan. Nggih, Mas. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mencret. Tapi nek warga mriki panjenengan pirsani. Benten Mas nggih. Cilik gedhe enom tuwa lanang wadon manunggal dadi siji, guyub rukun, ora seneng gegeran, ora seneng tukar padu. Amin. Napa mlih teng daleme Pak Maryanto? Nggih, tolong ukur Mas nggih. Dalam rangka mala kramakaken ingkang putra inggih punika Mbak Utari. Nggih, lho. Mbak Utari niku garwane. Lah nggih Mbak Utari nek gak karo Pak Maryanto mosok ya dukul iki. Oh nggih, ya bener. Mbak Ayu Maryanto. Mbak Ayu Maryanto pikantuk kalian Mas Bribda Brian. Nggih. Niku polisi Mas. Oh nggih. Sampean kalih kula nek salah ngomong, bedil ndase. Lan hati-hati saestu niki kula. Omong sak omong dihati-hati. Kula niki tembung saklimah tindak sapecak jumangkang suku mlebu metune napas. Kula atur Mas. Nggih. Kula atur nek ngomongku keliru, konangan karo Mas Bribda. Bedil ndase. Bedil ndase. Mas Bribda dilawan. Mala kramakaken putranipun nggih punika Mbak Ayu kalian Mas Bribda Brian namung saged nderek ndedonga mugi-mugi ponang pinanganten kekalih tansah atut runtut rerentengan bebasan renggang gula kumebyur pulut dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma amin. Enggalo pikantuk talining brayat arupi golek kencana ingkang bangkit tata jalma putra saleh putri salehah Allahumma amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma amin. Luar biasa. Dan melu usul 750 tok lolak-lolok. Ki sapa to Mas? Kaya rombongan iki. Niki pesenane Pak Maryanto te Mas. Kamangka teng pamflet niku jenengan piyambak niku. Namung kula niki nusul WA mendadak. Saka keparange Pak Maryanto. Pak Maryanto Mas Yuda nggih Pak Maryanto nuwun sewu supaya keadaan dusun Jeruk menika aman. Nggih. Nyuwun tulung gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Oh. Niki lho kan. Ndase kaya takir plontang lah. Nggih. Cok bakal ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok ta kok iso ya sangklir. Wong kok iso antarane ndas karo blangkon kok gak akur iki to. Kok saged to Mas? Lah delok entel terus ndase sakmene blangkone sakmene ngene iki lho. Oh. Iki jane apa iki lho? Kok omah meng pas lho. Lah iya apa? Barang teko kene kok malah mungkret ndasku. Wong kok iso mboke paling tidak ki ketemu karo warga masyarakat dusun Jeruk sing piye ngono lho sing ketok ceria sing ketok rayok mlumpuk kabeh. Rai mecer-mecer iki totoli pitik kok iso. Lho, maksud iki sing riang gembira ngono lho sing ajur-ajur lho. Ceria. Oke, nek ceria piye Jajal? Kuwi ra ceria malah ngejeni goblok murah umum iki kok iso. Piye to kok? Sowan gene Pak Maryanto. Paling tidak ki urang itu harus mempunyai visi dan misi. Leres. Kowe adoh-adoh saka Ngawi. Neng gone Pak Maryanto sowan karo warga masyarakat dusun Jeruk. Awakmu arep menehi apa kanggo warga kene? Wong kene kok Ngawi rene iki arep golek kok malah kon ngewehi wong kene war keliru. Ya Allah Gusti, iki bocah piye to? Kowe iki jane kenal ora karo Pak Maryanto? Ora. Pak Maryanto ki sing nimbali kowe. Yo kudune kan kenal sik to Mas. Nggih, kenal dhisik. Karo sing nimbali ki kenalan Pak Maryanto itu basicnya apa, nyambut gawene apa, keperluane apa, kowe kudu kenal. Moh nyapa kenal karo Pak Maryanto? Loh, kok moh kenalan? Moh
Lah sebabe? Lho, engko nek kenal malah kon becek. Ih, lambemu tak kruwes kowe engko. Maksude nek kenal kok gak becek ngono ora tegese kenal ki serawung. Nggih. Raket tang mung suguh aruh lan gupuh minimal awakmu wis pirsa karo Pak Maryanto. Ya wis. Lah iya awakmu ki arep ninggali apa karo Pak Maryanto? Aku rene arep golek ora arep ninggali. Arepe nyumbang apa? Pangan dhewe rene disumbangne. Maksudku ki mantene kalau ben piye ngono lho. Ya tak setrum cangkemmu lho iku. Iki kan ning dusun jeruk. Jeruk paling tidak ki dusun jeruk ki ben maju kuwi dikapakne disurung lho ya Allah Gusti kowe ki jane wong apa duduk jaran lho ya wong omah bareng kok iso visi misi ke depan kanggo temanten dadi temanten iki lho temanten supaya sakinah mawaddah lan warahmah itu harus bagaimana leres ngono lho paham apa ora kowe ki paham. Lah nek kula nuwun sewu. Pripun Mas Yudo? Panjenengan wae lak pun matur kathah bab pernikahan. Leres. Wong omah-omah ki ngene-ngene. Nggih. Nek kula gampang, Mas. Rumuse Mas Yudo napa, Mas? Rumuse wong omah-omah, rumuse wong keluarga niku cukup gawe jajan sing ning ngarep niku mawon. Jajan-jajan sing disuguhne. Jajan-jajan sing disuguhne. Napa mawon? Pralampita kanggo temanten supaya sakinah mawaddah warahmah. Contone dos pundi, Mas? Contone jajan niku lak enten roti. Ana jenang, ana kacang. Terus enek sing bunder-bunder bolong jenenge kue bolmu. Kue bolmu bolu. Lu itu kalau di Jakarta, kalau di sini mu. Goblok ora umum kowe iki. Berarti nek bolu bolmu. Ya wis, kue bolmu. Itu ada karepe, ada maknanya. Filosofine pripun Mas Yudo? Roti. Artinya karo wong tua loro kudu sing gemati. Awit wong tua menika sebutane Pangeran Katon Gusti Allah sing nyata. Mandi-mandine donga dudu dongane wali, dudu dongane kiai, tapi mandi-mandine donga dongane wong tuamu, utamane wong tua wedok. Kuwi bener. Lho bener aku kok mbok seorang ibu niku dongane tembus tekan langit sapitu. Mandi dongane mbok. Tenan mandi tenan kula pun nyatakne tenan lho Mas. Nyatane dos pundi Mas Mondol? Nyatakne dongane mbok iki paling mandi tenan. Kok iso? Tekan saiki aku lunga nang ngendi-endi iki ora tau berhasil ya perkarane saka mbokku, dongane mbokku. Kok iso? Aku lunga ning Jakarta. Gak sukses. Ora sukses. Neng Kalimantan ora berhasil. Neng Sumatera ya panggah melarat. Lah kok iso? Saka dongane mbokku. Kowe kok nyalahne mbokmu? Lho, apa aku mangkat aku pamit mbokku. Piye? Mbok, aku arep pamit ning merantau ning Jakarta. Aku njaluk pamit. Lah mbokmu? Mbokku nyauri ngene. Ya Le, muga-muga nang kono ora ana apa-apa. Dadi nang kono aku ora petuk apa blas. Piye to iki? Ya Allah Gusti, wong kok kocluk men to. Karepe mbokmu ya Le, muga-muga nang kono ora ana apa-apa. Ki tegese ora ana alangan, ora ana musibah. Kono ra muni ora ana alangan, muni ya muga-muga ora ana apa-apa. Aku ora petuk rezeki belas panggah melarat saya ini. Aduh salah paham. Salah paham, penampane salah, Mas. Penampamu ki salah. Kuwi sing roti. Nggih, sing roti. nomor loro niki ya sing penting. Napa, Mas? Jenang. Manten wedok nek rumah tanggane pengen bahagia kudu gelem ngajeni karo sing lanang. Jenang ngajeni karo sing lanang. Nadyan to ala tanpa rupa ibarate kaya dengkul diudeng-udengi. Nek jenenge wong lanang itu adalah kepala rumah tangga. Wong lanang pemimpin keluarga harus dihormati dan harus disayangi. Niku wong lanang kudu diajeni. Filosofine jenang. Ngajeni karo wong lanang. Padha karo bojoku. Bojoku ngajeni sing lanang, ngajeni aku kuwi ora mung bojoku tok. Anakku yo ngajeni aku. Maratuwaku yo ngajeni aku. Beyo wong rupane kaya tutuk gula iki lho maratuwane. Maratuwa melok ngajeni iki lho pangkatmu apa derajatmu apa le kowe iki kok iso. Ora? Lah saka ngajeni aku. Bojomu ngajeni kowe. Heeh. Anakku yo ngajeni aku. Maratuwaku yo ngajeni aku. Kok iso? Lho saking ngajeni aku turu diwacakno Yasin to. Iki apike tenan. Alah kuwi nyengkakne kowe bongko blok kok iso
ngajeni sing dikarepne ki ora ngono kuwi hormat dengan seorang menghormati laki-laki. Wong wedok niku kegawe saka iga wekase wong lanang sisih nggih, tulang rusuk laki-laki sebelah kiri. Ora digawe saka sirah supaya ngendas-ngendasi, ora digawe saka sikil supaya diidek-idek, tapi digawe saka tulang rusuk cedhak karo ati supaya disayangi, supaya dikasihi. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Amin. Iki lho kok iso mau paham. Roti terus jenang Kacang. Iki khusus ibu-ibu dan mbak-mbak. Kacang. Apakah arti dari kacang Mas Yudo? Wong wedok nek wis ngrombol jam 12 awan kok ning ngarep lawang nyandak sirah karo petan. Niku biasane kacang. Apa kuwi kacang? Kakean cangkem. Wong ngewuh wong duwe gawe gak enek benere Mas. Terus pundi contone? Apik ya dipaido, elek ya dipaido. Alah metame jabang bayi nggone utari nyuguhi soto sambel kaya remason lho. Kuwi sing ra seneng niku. Sing ra seneng. Ora seneng. Metame telu mine rasane kaya kawat lho. Ngoten niku. Sing ora seneng. Ora seneng duduhe lho kaya uyah jaran lho. Ngoten niku pripun? Nggih. Rasane kamangka sing duwe gawe niku wis modal wis niat dan lain sebagainya wong karek isone mung nyacat lan maido niku mboten pareng Mas iki lho resep ngene iki nek aku yo moh kalah karo awakmu lah iki lho lho kowe kudune ya duwe penemu kowe kudune ya duwe ide piye supaya apa iki kaget aku rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah harusnya seperti apa? Nek awakmu liwat jajan sing dicepakno nang ngarep kuwi. Nek aku nganggo adat Jawa, awake dhewe iki wong Jawa aja ninggalne adat Jawa. Awake dhewe iki lair nang bumi Jawa, sing didek lemah ya bumi Jawa, sing diombe tok banyu sumber saka bumi Jawa. Kowe konsep kanggo temanten nganggo ilmu kejawen. Wah, ben rada percaya wong-wong blangkonmu copot sithik ini lho. Iya telah. Alah. Gue ngrasani jare mondole ndase kaya lato-lato. Ngapur iki lho kurang ajar Bu sampean lagi petuk pisan ngelokne. Iki dudu lato-lato ya Ndol ya. Kudu. Iki ngono bakso beranak. Lah ngawur iki. Lah apa? Iki kudu lato-lato, kudu bakso beranak. Lah apa? Iki ngono, tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung kok dilat. Nah, kok iso. Astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura ya Allah Mas Akbar. Dos pundi Mas Yudo? Nyambe pirsa dalu punika aku dadi kancamu wis 5 tahun lagi ngerti bengi iki. Ngapa to? Ternyata unyeng-unyengmu kok 5 to Mas Mondol. Mosok unyeng-unyenge 5 Mas. Napa gitu Mas? Lah niki lho. Dibuktekne. 1 2 3 4 5. Sik. Lho, malah 7. Dihitung malih Mas Yudo. 1 2 3 4 5 6 7. Akeh men unyeng-unyengmu. Aku ya lagi ngerti iki aku duwe kanca awakmu 5 tahun nek kowe kuwi katarak. Lah kok iso? Unyeng-unyeng kok 5 kok 7 lho. Lah sing bener. Sing bener 20. Endi? Alah. Nesu jenenge ngono kuwi. Tapi aneh lho niki. Anehe pripun? Nek panjenengan ngasta blangkon menika ketok miyayeni mibawani. Amin nggih. Kula nggih nganggo blangkon ketok miyayeni ketok mibawani. Bareng niki lho ndase kaya kenong. Ndas kok kaya kenong. Tur yapi lho nun sewu mbase kok muni. Lho. Muni lho Mas. Lho. Nek sampean mboten nggih Mas. Lho iki lho. Gethuk asale saka telo. Ndasku remuk kingko bayaran pira? Sing arek mbayar iki kowe iki lho sapa kok iso? Bayarane rong karuan. Ndase remuk. Kembali ke masalah adat Jawa. Kembali ke masalah adat Jawa. Kanggo nuturi kemanten. Kanggo nuturi temanten. Pak Marianto iki lek duwe gawe. Iya, mesti saurunge nemokne manten kuwi mesti ngenekne bancaan. Wilujengan utawa kenduren to slametan. Bancaan. Itu pasti. Adate wong Jawa sing ora ditinggalke warisane para leluhur, para eyang sing wis surut kasedan jati, kudu dileksanakne, kudu diuri-uri. Bancaan wilujengan kamangka sak jerone bancaan kae ana buceng, ana tumpeng, ana panggang, ana kulup. Itu ada maknanya. Kabeh ki enak artine. Yang pertama buceng.
manten lanang kowe nek arep mlebu kudu sing kenceng. Lah iki lambe nek ra tau disekolahne ya ngene iki. Harga diri bisa jatuh. Monggo Mas nek badhe bedil ndase monggo. Lho kok. Kowe iki Omongane lho nggih. Nggih. Saru dilulu omonganmu ki mengandung unsur ek hamster videos. kowe kok malah apal alamate lho. Saru omonganmu Mas. Ora saru, Mas. Lah kok manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng maknane piye? Maksude manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng kuwi. Kudu kenceng tekate, kenceng niate, aja nganti apa iki jenenge ragu-ragu. Bocah kok rupane kaya ngene kok ternyata pikirane nggih mletik. Mas Mondol niku nek ngeten iki jam sak menten. Biasane uteke encer, Pak. Saking encere Metu saka kuping. Niku buceng. Yang kedua adalah tumpeng. Apakah artinya tumpeng? Tumpeng. Manten lanang kuwi nek arep metu kudu sing mempeng. Lah dalah ngene kok ora hancur martabat, jatuh harga diri. Rumah Pak Polisi lho, Pak Polisi. Iki Pak Polisi lho iki. Wis eruh. Pikiran ngeres potongan seksi ya kowe kuwi. Opo seksi? Kakean sek kurang gizi ya kowe iki lho. Ya kowe kuwi sing ngeres. Omonganmu kok nek metu kudu sing mempeng iki maknane piye? Maknane nek arep metu kudu sing mempeng. Metu leh golek rejeki, metu leh golek pangopo jiwa, ngongkrong kepi rumah tanggane. Ya Allah, Gusti Mas Mondol kok hebat tur ya pinter, jalmu limpat seprapat tamat, bathok bolu isi telek. Iki termasuk isi madu. Lah ya madune ceblok ning kletongan kan telek tok terus Pak. Resiki ketok gila papi ngono. Wong padha kerene. Kuwi nek tumpeng. Yang ketiga adalah panggang. Apakah artinya panggang? Panggang. Nek wis numpang ndang dibenggang. Lah mesti awakmu mesti tampah solo terus lho. Salah tompo. Salah tompo tampah solo. Anu keserimpet untu. Keserimpet kok iso. Panggang nek wis numpang ndang di benggang. Apakah artinya? Maksude nek wis bar didaupne, wis bar didadekne manten, aja mung arep numpang ning wong tuwa utawa maratuwa ndang duwe inisiatif benggang omah-omah dhewe, mandiri. Kok ya paham inisiatif Ya, heeh, paham. Allah lah, aja numpang ning gone wong tuwa utawa maratuwa ndang bisa benggang, bisa pisah mandiri omah-omah dhewe. Hebat. Aku jan mbok. Panggang. Yang terakhir adalah kulup. Apakah artinya kulup? Kulup manten lanang nek wis kaku ndang dik celup. Lah dalah iki lho. Iki lho dikeruwes lambene ya iki lho. Keruwesen, Mas. Lambe angger kaya cintung ya ngono kuwi mesti omongan mesti sing ngeresi awakmu lho. Kok iso aku ngarani ngeres lho. Maksude nek wis kaku ndang dik celup. Wong lanang kuwi sok enek sing wateke kaku, panas atine. Dadi wong wedok kuwi iso dadi banyu, iso ngedemke suasana. Nek wong lanang wis nesu panas atine ndang diclup kaya banyu ben ora sida padu. Ora gegeran, ora tukar padu. Wah, ternyata mengku filosofi yang dalam. Betul Mas Yudo. Mas Yoto Allah tanpa rupa, Mas Yoto rupane kados ngeten, tapi orang itu jangan dilihat casingnya, tetapi yang penting sinyalnya. Ngono lho, kowe iki nyawang aku ngene iki aja delok kulite. Aja mbok delok kulite. Sing penting isine. Kok iso? Kok iso contone misale kacang kae kulite ra enak. Isine enak, kacang kok. Jagung kulite ra enak. Lah nek isine enak. Duren kulite gak enak. Ora enak ta? Lah isine enak. Lah terus saiki jareke presiden kuwi ning njaba. Gile cangkem iki angger ata di sekolah ngene iki lho bocah kok tak omongi ruwemet ngono lho. Kacang kae kulite ra enak. Lah isine enak. Jagung kulite ra enak. Isine ra enak. Lah duren kulite ra enak. Isine ya ora enak. Lah padha karo jareke presiden kuwi kulite ning njaba. Jareke ibarate kulit kuwi ora enak njaba. Tapi isine, tapi jerone bayuh. Uri. Wong senengane itu pelecehan, menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita. Saya tidak terima. Belanono sinden-sinden Mas Yudo. Sebagai seorang laki-laki sinden itu perlu dihormati. Ini adalah salah satu pahlawan budaya. Betul. Sing uripne budaya, sing uripne seni. Saya tidak terima. Syukur wae. Ora terima wong aku yo ora ngirim kok. Lho.
Maksudnya aku tidak terima dengan pernyataanmu. Mulane to Mas, aku nek karo mondol itu gak iso omongan serius. Oh, mesti ngono kuwi. Kalih sampean Nggih. cerdas, nyambung. Pendidikan sama-sama. Nggih. Tapi nek karo mondol, nyambut gawe dengan akal, nggih. gak mungkin sing dindelne akale. Oh. Dengan otak gak mungkin Nggih. sing dindelne otote. Wong model kaya kowe iki ya ndel ya. Cara nyambut gawe kuwi paling poli mentok dadi tukang titik watu. Nah, niki lho Mas. Awake dhewe kok ngawi bareng lho, teko kene mbok jatuhno. Lho iki fakta lho Mas. Fakta. Kowe iki pantes mi tukang titik watu. Sorry no. Kok sorry? Masih rupa kaya ngene duwe cita-cita Mas. Lah iya cita-citamu titik watu. Sorry no. Cita-citamu apa? Minimal cita-cita kuwi lurah. Dadi apa? Lurah. Lurah potongane kaya katembat ngono. Katembat sakmene lho kupinge sak pira. Kowe iki titik watu. Lurah, titik watu. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek bosok kowe. Kowe dadi apa? Camat. Dadi camat. Aku moh dadi bawahanmu. Lah dadi apa? Sak dhuwurmu aku. Dadi apa? Dadi bupati. Aku bupatine, kowe camate. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Mosok bupati ndase kaya cilok ne. Penting bupati. Ora enek ora pantes kowe iki dadi bupati. Penting bupati. Kowe dadi bupati? Dadi bupati aku. Aku moh dadi bawahanmu le. Dadi apa? Aku langsung sak dhuwurmu munggah pangkat aku dadi presiden. Aku dadi bawahanmu. Sorry ye. Aku presiden, kowe bupatine. Gak tak kei proyek bosok kowe. Kowe dadi presiden. Iya, aku moh dadi rakyat. Lho, presiden dhuwur dhewe. Dhuwur dhewe lho. Tetep sak dhuwurmu aku. Kowe sak dhuwurku dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, kowe dadi presiden. Pas kunjungan pas kerja. kunjungan kerja, kowe tak udani deres kebanjiran bosok keli koyo ning kali ngono kowe. Kowe nek presiden Kelly lho. Sik, aku dadi presiden. Aku dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan kerja. Udan deres terus kebanjiran bosok kowe. Aku ora kurang akal. Piye Dadi apa? supaya aku ora kebanjiran, piye supaya aku ora keli? Aku dadi watu sing gedhe. Watu sing gedhe ora mungkin kena banjir. Watu gedhe ora mungkin kena banjir. Ora mungkin. Aku ora kurang akal. Piye supaya watu sing gedhe kuwi iso keli ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Iki lho kowe iki. Ngarep endang titik. Watu lho wis iki masih mareder ngene iki. Nggih. Krek kok iso balik. Kok iso balik cengengesan. Kowe iki ngomong ndang titik watu lurah tekan camat bupati nggih. Pantes titik watu. Aku titik watu ora apa-apa. Ya wis. Lho tapi sampean dereng ngertos. Piye Mas Yudo? Niki karo warga dusun Jeruk sakniki diangkat sebagai direktur pelebaran sungai. Mas Mondol iki? Nggih, lagi mau nyambut gawe bagian gogo wedi ya Mas ya. Kok iso gogo wedi? Bagian sungai. Dolo. Nggih, niki luar biasa. Nggih. Sinambi kalane nganggur griyak-griyak waton kecandak, gremet-gremet watone slamet. Pesinden sak monten kathahipun. Wah dandan sareng kalih kula. Napa nggih? Alah niki ibu-ibu pesinden dandan sareng kalih kula. Ternyata kula saged niteni sinden niku perawan napa mboten niku didelok saka pipise. Apa iso lho? Kowe iki ora pengalaman kowe iki. Piye carane lho? Ning daleme pake kono mang kan dandan bareng sinden. Aku iso niteni. Sinden iki isih perawan, sinden iki duwe bojo, aku ngerti Mas. Piye carane? Contone mbake niki. Tesik perawan. Nggih. Nek pipis piye Mas? Suarane pipis apik Mas. Piye? Tribel. Oh, pripun? Belas mboten enten base, midele diangkat sithik mawon. Pripun? Suarane mak Truwibel pol. Truwibel. Iki perawan niku nggih. Tandane tesik perawan. Beda nek kalih mbake sing bokonge rada gedhi niki. Nggih. Niki jelas mun anak-anak loro. Oh, nggih. Tengerane niku wong nek wis duwe bojo niku suarane pipis niku kaya wong nyigar keramik, Mas. Pripun Mas Yudo? Ciat. Oh. Ketoke kok ngisor diunggahne lho Mas. Ciat. Oh. Nggih. Nek sebelah ibu niki. Nggih. Wah, gak nyuara blas mlebu jeding suarane mak piok. Mosok kene suara blas. Yo piok ngetokne apa kaya. Kaya wong gua apa emak piok. Nek sing niki lah jan niki jan. Sing pundi Mas? Sing niki. Oh. Wah, niku ketoke wedok tapi sampean kecilik Mas nggo. Oh, nggih ta. Niku sunate bareng kula. Mosok wong wedok sunat. Alah lah. Ayune kaya ngono lho Mas. Sing ngomong ayu sapa ayu niku mergo diwedake, mergo dilipeni, mergo nganggo potelet, nganggo
ide pasangan nek biasa sampean roh ulune sikil niku lho Mas. Alah niku sabone turut stasiun Talun niku. Oh niku sunate bareng kula kok. Mosok percaya sampean lho piye to? Ketoke wedok tapi aja didelok wedoke nggih to. Jajal diaturi to Mas. Ning mangkok enek cendole. Artine ketoke wedok enek cendole kuwi lho. Walah, wedok enek cendole to. Rumangsamu kok iso. Jajal diaturi to Mas. Oh nggih, diaturi. Dipanggil. Dipanggil. Saya dika lho panggilan kok. Ayo sayang. Ayo berdiri sayang. Heeh. Sayang. Sayang ayo berdiri sayang. Wis kuwi lho. Heeh. Ayo berdiri. Kok malah niku piruk lho. Lah piye kecedhakan batang kok ora. Urung batang lho aku iki. Wis rencana. Make rencana kok. Ayo nganggo duduk. Ya apa ngayune kaya ngene kok diarani mangkok ana cendole ya. Ayo kene tak dusi ayo. Ayo tak dusi. Ora lho sinden iki sekoke panyar nem lakune kok mendul-mendul. Kono lho sing gone Padang. Oh, pancen iya. Kok pancen iya piye to? Iki nek bengi nyinden, Nek awan manol. kok cengengesan. Ditakoni to takoni. Wong kuwi nek karo putri Kang Sulistya ing Warna ibarate kaya putri Solo, unggah-ungguh tata krama sopan santun kudu dienggo. Nuwun sewu kok mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan asmanipun penyan menika sinten Mian. Asmanipun Mian menika lho sinten? Oh, jenenge menyan to. Lho. Penjeneng. Saking aluse. Oh, saking aluse dadi menyan. Nami kula Kang Mas. Inggih asma panjenengan Mian menika asmanipun sinten nggih? Kula Manohara. Aduh. Kang Mas. Oh, Manohara. Mbak Manohara asli saking pundi? Saking Madiun. Asli saking Madiun. Injih. Tindak mriki kala wau jam pinten? Jam sekawan Kang Mas. Jam sekawan. Jam sekawan. Jam sekawan. Alhamdulillah nggih seger waras sehat sampean saged ndugi wonten ing mriki. Alhamdulillah. Cantik lho panjenengan punika. Matur suwun Kang Mas, matur suwun. Cantik Matur saya. suwun Kang Mas. Sik to, kowe iki jane sinden apa jaran kok ncelentak barang. Wong nek ra pengalaman ya ngono kuwi. Wong ki nek ngadepi wong wedok ki ora ngono carane. Lah piye lho? Lah kowe jajal kene njang sing alus jajal. Gundul cengah iki. Nuwun sewu, Mbak. Hantu! Kaget aku matane. Ya ora gawe matane wong canan ciri wanci lele ginawa mati sarmeja ana ulane aja gelo wis dadi tata carane. Masa carane ya ngono kuwi. Ngono kuwi sing alus. Mbak. Emoji. Iku. Iki lho jane apa klebon orang-orang ngono piye? Mas Yuda. Sayang inggih sayang ya ampun sayang ada apa sih? Itu hewan apa sih? Kamu mengganggu ya? Mengganggu pacar aku kamu. Aku kan tamu bela. Memangnya kamu itu siapa? Jangan seperti itu dong kamu itu. Belani kowe lho kowe timbang kowe kecewa lho. Kok iso kecewa? Kuwi lho ketoke wedok asline iki lanang lho iki. Nyek murah. Jajal. Nyek iki. Aja ngomong. Syukur wae. Kapok. Wedok aku, Mas. Kok aku wedi kuwi, Kowe Mas. kok ora ngerti wong jelas nganggo gelungan, nganggo kebaya. Iki ngono wong brewok. Iki ngono wong dewok. Iki ngono wong wedok. Wes bener. Wong Kowe kok nek kelakon pacaran karo kuwi getun we. kok iso getun ya lho? Iso teko mah iso Mas, pentung-pentungan. kowe nek serik rasa omong ngono ya Mas. Serik, Mas, Tuh, niku Mbak Cucu. serik, Kang Mas. Kowe iki niku serik. Nek aku duwe bojo ayu kowe serik ya? Kowe serik ya? Ora kok sering aku kancamu kok ngelikne kowe. Rupamu kaya boto entah. Timbang kok teko omah lho pentung-pentungan. Aja omong ae. Krek. Iki jane wong wedok kok. Sik aku suwe-suwe kok curiga ya. Lah iya. Sik Mbak nun sik Mbak. Pripun, Sik. Kang Mas? Masa nek wong wedok katoke mereke Puma. Ijo kaya pemain bal-balan. Nek gambar macan nyolot ngono kae lho. Niki kathokipun Mas Akbar. Lho.
Lho sampean nenek gendak sikara karo Mas Akbar enek hubungan apa lho sampean? Lah iki lho. Itu hubungan sama saya itu udah lama. Ah, wis lho. Udah lama. Lami. Saya di Jakarta sama Mas Akbar sudah lama juga. Oh, gitu. Rasanya Jakarta. Di Jakarta. Iya. Kenapa kok tinggal di sini? Karena saya terlonte-lonte, Mas. Wes. Iya toh. Terlonta-lonta. Lah ya gak duwe sapa-sapa kuwi lho. Terlonta-lonta, terlonte-lonte. Terlonta-lonta. Lah ya gak duwe sapa-sapa gak duwe omah. namanya terlonta-lonta. Oh iya kuwi lho, Mas. Kalau kamu di sana terlonte-lonte, biar nggak takut kamu ikut pencak silat. Pencak silat. Pencak silat. Kuwi lho sing gelut iki lho, Mas. Silat. Pencak silat. Kok iso pencak silat? Lah jare Kuwi tunggale kowe bolmu ki to. mangsaku Kok kamu sendirian bokep sama nyokep kamu? Kok kamu kok gitu sih? Bokap Bokap sama nyokap kok bokep. Ngawur. Ayo Mas, Pecel Mas. Mas, ndas iki loro Mas. Pecel. Pelecehan terhadap Pelecehan lho Mas, ngono kuwi lho Mas. wanita kowe. nyepelekne. Nyepelekne. Wong wedok kok iki mbok ngenek-ngenek iki lho. Lho, Loro lho Mas, loro ya Mas. sing ndi sing loro? Loro. Sing loro sing ndi? Ayo Mas. Nek iki wani aku nek iki. Wani aku. Padha kancane. Ora ya kudune nek wong wedok dingenek-ngenekne kan risih to, Mas. Nggih. Kok kok malah seneng iki lho. Enggak aku mapan kok. Wis iki iso Kulino itu ya. kulino. Ketemu karo Mbak Manohara. Paling ora apa yang mau sampean sampaikan? Adakah apa yang mau kamu utarakan? Pesan-pesan terakhirmu apa, Mas? Mbak Menawar ninggal weling. Pesan-pesan terakhir koyo arek mati ae. Kowe nyedakno aku mati ya? Mboten, Kang Mas. Ora apa-apa mbok sedakno mati ora apa-apa. Aku kok digandeng nganut glundung plecek iki wedi aku, Mas. Mas. Ngene glundung plecek. Nah, Iki ngono blek kok moncrot. Ngawur ora sampe moncrot ya. Lah piye? Ya mung cemet. Oh iya Kakang blek kok cemet. Kene Yayi. Wonten kiapa, Kang Mas? Caketo marang pun Kakang Yayi. Edan. Arep mbok kapane ta, Ndak? Ana ing sak jroning Taman Makam Pahlawan kene. Taman Keputren. Bocah iki kandhanane angel. Mas Yuda. Taman Keputren. Mas. Iya, Taman Kaputren cedhak karo Taman Makam Pahlawan. Ora paham. Mas Yuda. Bojoku kok mbok cangking kaya kirik wae. Wong awake enteng. Mosok jajal. Ora. Ya ora. Oh ya enteng. Enteng awake enteng. Yo, jan iso kaya gali. Nganu aku ya jajal ngono lho, Mas. Jajal ya. Anu, Piye Mas. piye? Apa panjalukmu ya? Aja temek-temekku. Masda aku cemburu karo sampean. Masda. Masda nek aku nyeluk. Kae Nek sampean Mas Git. ora yo milih aku to timbang kae kok. Ora kayak Masda sampean Mas. Mas Daki Mas Dalang. Mas Nah. Dalang. Oh, alah. Terus kuwi? Mas Dal, Apa kuwi? Mas Kadal. Oh. Iki kan ternak kadal to ning omah. Ternak kadal mesti kowe. Oh, keri. Kok iso Arep ngutarakan apa kuwi lho? Apa arek apa? ana ing papan kene silakan bakal tak gandring Gandrung. Oh ya tak gandrung silakan bakal tak rungrum ana ing kene ya wah wah. Wah, aku gak gelem jerum, Mas. Aku dudu kebo kok kon jerum. Dirungrum. Kuping laran tok. Sesuk-esuk bongen kupinge kok. Lah iya. Iki kok ya nyot ya aku tok. Tak gandrung Gandrung. ya. Pelok apa slindro? Slindro ya slindro. Oh, sendro. Ngerti laras. Laras Mas. ngerti mudeng laras. Lah pripun? Aduh, Mudeng Akbar gendeng ora terus Mas. ngerti. Mudeng Wah, gendeng to. Niki niku salah setunggalipun Mahawiku. Komposer nggih, mohon. Dwijawara hambrengengeng. Contohnya piye, Mas? Gamelan Lokananta tinabuh para dewa nek Mahawikune senes niki. Nah, Bonang-bonang nggih saged bonang. Alah, ayun-ayun buka saka bonang, Mas. ayun-ayun buka saka bonang. Piye, Mas? Rungokno. Iya. 6 loro jiji rolu nempyong. Ayun-ayun. Balungan nututi. Piye? Rolu roji lumo luro molu roji lumo luro 6 lumo 6 roji 6 molu 6 luro luji rokong. Weh, Pripun? ayun-ayun. Salah napa bener?
Bener. Note biyen tapi gak pas karo kono tapi gak masalah. Note padha. Padha tapi gak pas karo kene. Ya note. Ono sing iso note padha. Gak masalah ki nggawa gong dhewe kok. Ora masalah. Kuwi nek apa? Ayun-ayun. Tapi nek pamane Suba Kastawa. Suba Kastawa saka Bonang lho kok. Piye? 6 jiji rolu nempyong dadi Suba Kastawa. Padha karo ngarep kok. Pancen gamelan rada mirip-mirip. Oh. Saking maestro lho Mas iki. Ibu Pertiwi ya saka Bonang. Piye Mas? 6 jiji rolu nempyong Kok padha neh? pancen gamelan rada mirip-mirip kok ngengkel iki. Oh. Pamane sekolahe ning ndi to Mas? Gending petalon. Cucur bawuk. Heeh. Ya ndelok bawuke sapa sih? Gending Gending petalon iki lho. Gending wayang. Wayang. Piye jajal? Padha ae. Piye? 6 apalku yo ngur kuwi. Pasrah deh. Iki apa iki sidane? Anu. Pilih wonten pamundutan napa? Mardika mawon. Ana ki memanik, Mbak, memanik. Bawane sik ora apa-apa. Menika nggih wonten pamundutan ninggal katresnan saking Lampung. Oke, bisa. Wong adoh kok yo njaluk yo. Lah ora oleh nek do njaluk. Lah penggemar kok ya Mas Ardi saking Lampung. Heeh, iki ben adil, Mas. Kaya cara-carane rumah tangga, membangun rumah tangga iki ada gambaran to. Ibaratnya niki Mas Mondol bojone Mbak anu apa ki Manuhara. Bojone iki. Jenengan golek bojo, Mas. Kula golek bojo niki mawon. Heeh. Ayo sayang. Iki lho golek bojo sing kimplah-kimplah ya duduh gule niki lho. Yo, kuwi milih. Mami. Iki sama Kowe milih bojo kuwi. iya. Yo, utas kecewa kowe kok. Kecewanya apa? Delok eno, nganggo klambi ijo kaya malah kaya entung juar. Ngenyek. Mending iki. Kok iso mending iki wanita seutuhnya. Alah kecewa kowe pisan. Lah nyapa kok kecewa? Wis to manut aku. Milih iki lho iki. Lah kok keutamaane iki lho apa? Lho, iki cak manol gabah kuat dadan iki. Kok kaya rupamu ganteng-ganteng. Ganteng kok. Syukur. Umpama kowe rabi karo Manuhara anakmu metune trowelu. Syukur wes. Syukur. Lah, Wis becik-becik duwe bojo ayu kaya ngono kuwi he. Wong modelmu kaya celengan tikus. Capa? Ora enek sok. Prabu ngene to? Ora. Ngenekno. Kok enek lho. Rupane ra memper. Bocah potongane kaya anakan marmut. Ora apa-apa. Marmut apa tikus berit nyocoi kabel kae. Ngono lho. Tapi nyuwun sewu aja dina Mas ya rupane kaya ngene iki Manuhara. Terima-terimakno garwamu. Iki ya calon wong sugih. Nek gak ngerti saurunge kenal sampean iki ya wis tau sukses lho. Masa Duwe pabrik. pabrik apa? Pabrik apa yo? Pabrik helm. Citakane lho cangkeme dhewe. Helm cakil ya Mbak, helm cakil. Helm cakil. Ngono sampean iki yo ora omong lho nek wong sugih. Mas, ngono iki padha karo Mbak Lucy iki secara tidak langsung ngelokne nek kowe iki mrongos. Ngawur. Niki ora mrongos, Mbak. Apa? Iki raiku sing kemunduren. Ayo. Panjenengan aja ngina ya Kang Mas. Mboten ora Wonten yayi. ngalam donya menika mboten enten priya ingkang kula tresnani kejawi panjenengan. Pancen kaya mangkono yayi Romantis. Romantis. Bebasan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnanku ya mung kanggo sliramu. Saestu ngendikane panjenengan Kang Mas. Tenan jare. Yayi. Aja rono-rono dikroyong mendem engko. Aku mending karo wong mendem timbang bojoku rupane kok terwelu. Rene to. Lho terima-terimakno jarene kowe gelem bojomu sugih. Ya ora apa-apa to, Nduk. Walah yuyu aku entuk iki biyen ki grebekan lho. Lho grebekan nyapa to? Yayi, ayo tak jak ning stasiun Talun. Nang kono awakmu engko tak gelarne kloso. Nyapa? Nyempaki wong mendem-mendem. Ayo menggo ngengesan mangsaku. Lah nek wis cinta karo aku gendong. Mosok to, cinta itu nganggo gendong bareng. Ya no. Iya Aku ya mom aku ya ma ya ma ya ma. Rasa tresna. Ya wis aku tresna karo awakmu. Ya, Tak gendong. Ayo. Iya. Alah. Gusti paring ana. Kuwi engko ya wedi golek operasi. Sik to. Boyoke ceklek. Piye? Kaya diberki kebo aku.
Katokmu lho, katokmu. Sik delok tapi demokan ning kono. Sik to. Ojo kok wis. Sik. Yo, piye? Aku menjeluk gendong iki to. Lah terus Ndasku natap. piye rasane piye? Tak grayai lah kok ketok nyenil ngene. Sik to. Mosok ning kono kok ndas iki lho. Lah wong ndasku loro lho sampean ya ro dhewe. Tak omongi layak Bu Marianto mang bingung. Salin Mbak Lucy, sampeyan ning mburi kono to mboten Pak? Masamu layak katoke Pak Marianto ilang. Katoke Pak Marianto. Marianto ilang Mbak dicolok. Oh, maling. Rupane biru. Rupane Ireng semu biru ngene Enak ta. slarete putih. Ayo mbok balekne pra. Aja ngisin-ngisini aku lho kowe. Balekno ngisin-ngisini. Kowe ning kene gelarmu bintang tamu lho kok. Lah, iya. Kok nyolong katoke Pak Marianto? Timbang raja wetan bare nganggo iki aku. Wong kok iso. Lah mbok nggo aku nyilah sedilu. Lah kowe kok gawe katoke Manuhara bare ceblok. Digandrung bojone. Ayo digandrung yo. Gandrung. Dang, entenan karo aku. Kamu pakai minyak wangi dulu dong. Minyak wangi apa? Itu bal pirik gitu loh. Minyak wangi apa wong Minyak wangi bal pirik. Lambumu diang kok. Masa ini. Nduk. Nyak era sembarangan. Bocah ayu tak kandhani yo ngger yo. Tak kandhani. Piye? Jenenge garwa kuwi sigarane nyowo. Nyowo. Apapun keadaannya walaupun bojomu ambune batang ya. Piye? Rupane kaya munyuk ya trimonan kuwi jenenge Oh, alah. bojo. Masuk elek awakmu ya kudu Garwa. trima. Biyen nyapo aku kok mendem barang. Nek jarene jenenge garwa iku kudune sing siji sigar, sing siji dawa. Nah, Lah iki kok dawa kabeh. Ora lho, Mas. Genahe nggonku Iya, mbok blengku. Maksudnya dawa nalare. Oh. Dawa nalare, dawa cita-citane, dawa kekarepane lho. Masuk kuwi masih kaya ngono wedok asli lho. Wedok. nek cara aku ya, cara aku cara sampean omah-omah anakku nek njeluk mesti bapak karo ibu. Bapak, Iki ibu. sampean bapak karo ayah, teng pundi niku bapak kalih ayah. Ngono kuwi lho, Mas. Ngono kuwi lho, Mas. Ngono kuwi awake dicecek karo tangga Ya lho. rasah dian rasah gelo, ngene ditekoki ayah nang ndi? Ayah tebang. Kang Mas binjing lek bulan madu awake dhewe tindak wonten pundi Kang Mas? Aku karo sliramu bakal lelumban ana ing samadyaning apa kuwi jenenge laut ana ing Rasah segara. demek-demek. Kados mekaten ya. Awake dhewe engko wong loro renang. Oh. Aku gawe pakaian renang, kowe gawe pakaian bikini sing ngampret gure nek gambare Doraemon. Awake dhewe renang ning laut ya sayang ya. Ora ketemu ikan hiu. Awakmu Apa? ora tajak ning laut. Wagak. Ayo tak leb-lebne ning kali ngono ae. Ya kowe kuwi lho tak gawe ning gunung kelo tak cemplungne kawah. Iso Ora iso mesra. Wong kuwi kudu romantis tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ngati dasar ayune kaya Aku cara Panjenengan nggih bagus saestu lho Kang Mas. aku karo awakmu ya tir padha irenge, Apa wi? kentir padha gendenge. Benjing lek teng mriko kan dedaharane kathah sanget. Dedaharan kathah. Panjenengan tumbasne napa kula? Aku senenganku dahar sing ya kuwi pisah, ana pisah, ana sing jenenge panganan Cina sing Padha jenenge tanggane ke lho tukok napa? panganan Cina sing jenenge pisah hamburger Lah lan kok ya bisa tukok ana Kados pisah. ngoten nggih. Rungokno sik lho. Awakmu ku ya aku karo kowe ya mangan pizza ku. Mok. Ngenteni turane kono. lah melarat kae kowe ngene iki iki lho, bojoku ngene iki lho, yuk. Aku wegah di bojo iki. Penting mangan pizza. Mama. Benjing niku kula diparingi kado lho wong benjing niku Lho. hadiah ulang tahun. Yayi sliramu Aku sampean yo ulang tahun kalau lho. sliramu bakal tak kado mobil paling ora mobil Alphard kanggo awakmu. Alhamdulillah. Alphard. Kono ulang tahun dikado Alphard. Awakmu tak kado Pajero. Oh. Apa kuwi, Mas? Patok jejer loro. Hehehe. Oh, nyengkakno mati kowe. Alah wong kabeh ngantri mati kok ya. Dirungrung dintingane sepinten. Ayo, dintingane. Dintinganipun. Bangetan, Gus. Pelok Pak nih. Niku pelok. Slindruman. Gusti. Kok kebangetan urip kula, Gusti. Nyangepot. Aja temek. Nyangepot. Aja temek. Nyangepot. Ora lek duwe bojo ngono mbok dibacok ngono ae.
Ora diapa-apano ngak-ngek. Njaluk disetrum cangkeme mbuh iki kok. Jal suarane kaya apa? Terus sanga. Terus sanga. Lho, manek ta? Berarti pelok. Pelok, Mbah, pelok. Manek pelok, Mbah. Manek niku pelok. Manek pelok, Mbah. Dicedhaki Manek pelok. Manek kok iso. Ditiningi slendro. Slendro. Ndak mongi sing marai kleru apa? Sing marai kathoke manungara. Ora yu. Apa? Bojoku ijol truk ngono lho yu. Lah nyang apa kok ijol truk? Lah nek truk kan kena ditumpaki. Lah terus? Lah iki aku gila. Aku gila. Ra apa-apa. Masuk aku ora kena ditumpaki kan kena diuthik-uthik. Oh iya. Pakakno wedhus. Iya, Yo jajal rung-rung. Ya, dirung-rung. Wis sekno. Lah kok apa to kok iki ya Dadi anu, cara paling kono kan sing ngono kae. Drama. drama kolosal. Dudu lek ngarani sing kono sing umi-umi sing ngomong. Lepsing. Lepsing. Ayu-ayu. Seto aku malu goblok apa kowe. Ayu-ayu ya bento. Lepsing. Lepsing kok iso. Kowe kok iso ngelokne yuku bento? Warek ngomong ngene kok angel Aku rek. adine lho kok iso kowe iki ngelokne yuku bento masamu piye? Tak omongi, maksud iki tok maneh aku iki kasete ngono lho yo. Kuwi sing ngono ngerti yo. sutradarane. Kowe sing peran karo maneh. Tak bales tenan lho kowe. Bales ye. Kok tak pakan wedhus mburi kono lho. Demek kene tak bales lho. Bales ora. Balesen wani. Ayo, bales ye. Pani. Hah? Apakmu kapan? Gone kono lho, gone kono. Nggone kene ora wani to. Lah nyapa? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Ayo kono peran karo midodarimu. Arep dedari. Ayo. Ayo. Apa sing urung bawane? Apa enek wong roman dikeki bokong. Lho, iki jenenge kemesraan ya ngene iki. Kemesraan iki jenenge goyang pargoy, Mas. Saya kan rasa Iki lho nyapa kok iso. Nyapa wijane. Dingenek-ngenekno kuweri lho. wong kon peran kon malah Peran kok ae. Kowe iki romantis lho, romantis paling gak dijak mlaku-mlaku ngono kok. Lip singe kene sampeyan mau meragakan. Aku totoke aku sing ngomong kowe sing ngomong tok. lepsing mudeng. Sayang. Aku tresno banget karo sliramu, sayang. Tresnoku karo sliramu bebasan tepung gelang anggonku ngupadi rano wanita sing tak tresnani kejaba mung sliramu. Bengek. Yuk, lanjut, Pak. Jan malah kaya nuntun wong picek lho malan. Aja wedok iki yo nganyelke. Digandeng ngene kok iso goblok ora mung gundul cengoh. Kok ngono ke lungguh aku mbok pangku ngono ke lho, Mas. Dipangku. Pangku. Bocah sikile kaya pipa. Mas. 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 Yuk. Wis sareh ngono. Piye? Iki apa robot to, Yu? Robot Lah kok more akeh men. kuwi ngono gudhe. Iki bekas gudeg kok iso. Wonten. Yuk, lanjut. Mas, ngono. Kene yayi. Yen yo mbok peksa rapi karo iki yo nyapa to, Yu. Wah nek Kula yo sampun mriki kok. kapang sanget kalih panjenengan lho, Kang. Apa iya Yayi kene lungguh sikilku Yayi. Nggih, Kang. Cangkemmu ki kecapo. Ayo kene Yayi, ayo kene. Nganten. Telat goblok. Lepsing kaya telat. Alah. Mas Yuda. Bojoku ning ndi, Mas? Lah iki mbok kempit. Aku keblekan gunung. Kok iso kebletan gunung ki lho. Lah kuwi. Oh iya. Lah kuwi iki lho. Iso
Awak kok iso ngebleki wong iso kaya Ayo tangi. Ayo tangi Yayi. Kene Yayi. Sakit. Alah alah. Oh, alah bentukmu kaya kuas nek kok iso. Apa kaya kuas? Ini perih, Mas. Perih apane? Macam. Ora Yayi. Ayo dolan Kang Mas. Ayo Yayi. Semanding Kang Mas. Kae ngono lintang lan rembulan. Matane ketutupan terop kok iso goblok. Oh iya. Etok. Oh. Kang Mas nika napa Kang Mas nika? Nika napa Kang Mas? Nika napa Kang Mas? Kae ngono para Nayaka Praja. Alah Segara. segoro Ya mau segara. Nayaka Praja anu padha ning segara. Iya ta? Lah wong wis segara kok Nayaka Praja. Lah iya Nayaka Praja padha adus ning segara. Oh. Ya Lah apa ora pliket Mas? Lah, kowe kan iki ya yo. kudune menyadari. Sadaro. Kaya ngono ya mripate bojomu ki tekan ngendi lek niki sampean ya kudu menyadari. Sadaro kowe iki. Kok keton aku duwe bojo iki. Aku ki sing gak mentala siji lho. Apa? Ndase. Nyapa? Ndase kok sakmene apa digenti ndas elep lho gak iso to. Oh, awakmu ki ora ngerti. ngerti apa tendal Ora ngerti fungsine ndasku ngene iki gundul ini fungsine apa ora? Ero. fungsine ndas gundul Fungsine ndas gundul nek ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur iki. Oh. Au. Nah. Moci. Telat. Ya. Kewan kabeh. ora lo jane Pak Maryanto masuk nanggap kebun binatang lho Sing marai awakmu. Wong kon roman sing apik becik kok ya malah kaya wedhus. Iya yu. Kang Mas, Kang boten pinangki kados pundi pawartosipun Kang Mas? Yayi. Ora pareng kaya ngono Yayi. Kados pindi lho Kang Mas? Dangu boten pinanggih kula sampun kapang sanget dumateng panjenengan. rasa mbok lapi ben garing nek garing lak nglentek dhewe kok iso Panjenengan boten kapang kula ngendikane wonten ngalam donya niku kula ingkang priya ingkang kula wanita ingkang panjenengan tresnani. Urung mbok idokno to? Kang idokno sik, mung tak cepakno. Wes saiki nyuwara dhewe. Nyuwara. Nah, kok malih dadi wong bisu kabeh. Yuk. tekan Ayo, nyuwara. Nah iki lho. iki lho apik iki Triri nasa. Lho, biasane iso swara metik kok malah ora iso iki mang nyapa to? Lah kok anu enek gulu menjinge. Lho, biasane swarane metet iso lho, mesti enek sing ngowahi lho. kurang rapet mbok menawa sikile lho kurang rapet lah begar iki apa Oh, marai iya. alah Selong. Nah, Rina. lha iya ta. Oh iya. ngandene Oh iso malih lanang nang ngono kaya buta malah. lah kuwi ya mbok kudu lanang ngono kok iso Jarak kok. jarak goblok ora Lanang dijarak. Sares. goblok Yen was Rina. Oh, jero enek ndil-ndile. Kabeh wong ya nek ndil-ndil. Yo mo iki PN. Aja kaya ngono to kowe iki. PN. Kowe iki aja kaya ngono. Syukur. Kowe iki wis becik-becik oleh bojo kaya Manuhara, pinter, ayu, Iya, sugih kudu mbok trima. Iya. Ora terima akeh. Udah dadi bojoku apa piye?
Marah iki ra iso meteng. Ora iso meteng ya. Ora iso meteng. Piye to? Milih awakmu sing iso meteng. Kowe iki milih iki apa kono? Milih ndi? Kene Ora cek ngono iki. Milih ndi? Milih kene aku. Ya wis. Wis. Dene kene Ora lho iki dagelan kok gak ajek. Lah iya. Ora Ora apa-apa. Penting bayaran. pling-plang. Yo, terus. Nah, ayo sayang. Sayang. Sedina wae aku ora krungu swaramu kaya setahun rasane ya. Saestu Kang Mas. Tenang jare. Sliramu tak Yayi, kula wonten dawuh. umpama kingko klakon aku dadi bojomu, kowe dadi bojoku. Sliramu nyuwun anak pira, Yayi? Lah alah, bocah rupane ki petelot 2B kok leh kemakine. Wong sing penting ndang duwe anak. Kok nek pede lho, upama dhek karo aku lho padha karo lombok tumpang tahu. Nah. Lah kok iso? Ya kono cilik aku gedhe. Sarane bocah Metune anake Praya Bajul. Terus Kok ndi mau? Gajul. Terus nandi.